Gerudak-geruduk, emyah-emyah, kok ora duwe kesibukan ae. Emang aku salah? Nek aku pengen mbok ngerteni, Mas. Emang aku salah? Nek aku butuh komunikasi. Kowe pernah gak tekoni aku lagi nyapok? Kowe pernah gak teko aku stres mikir apa? Ya mikirnya gayanmu to. Kuwi kan sing mbek omong. Nek kowe gak ngerti, gak usah pakai Ya teko. kowe ngomong. Wes rasaku kan lambe, rasa digedhe-gedhe ini masalah iki. Jalukmu apa? Kowe ngerti kok, Mas. Jalukku apa? Apa yuk? Komunikasi ke dua arah. Ora searah. Nek searah jenenge khotbah. Mbuh lah yuk.